risang moyekti sawusing semedi mungguing pacradaan dang wani ngali wijiling sasangka saking grane ngareka karnan ya sira alonan ngandika karnan ya juralon nang ngandika adalah Kakang Dirupada iki ya Kumbayana pancen aku sengadi aku methukake karo kowe eling jaman kala semana kowe bedah negara Pancala kowe nabok nyirih tangan ya ora nganggo cara kaya mengkono pangeh lamun aku iso melehake kelawan Kakang Sucitra nalika semana aku ya wis prastya janji aku trima Kumbayana nanging entenana besok dumadine preng gedhe aku karo kowe kudu Pancakara dina iki bakal tak tetepi oh iya kudu aku ya samate gati sawigung diri aku tata Kakang Sucitra padha-padha murite Rama Bargawa padha-padha murite Remban Begawan Rama Parasu aku karo kowe padha ngetokake marang kaprawiran kowe sing digala-gala karo Begawan Rama Parasu nganti kowe diparingi kuwi Gendhewa Waja Kyai Bargawa diparingke karo kowe malari kala semana mbangga sayembara mentang langkat Gendhewa Waja Pancala saiki kowe ora gablek ayo kasektene jiwa raga aku ya kasektene jiwa raga endi sing luwih digdaya ayo cobanen Kanjeng Adiki hati kowe
Iya, Kumbayana. Pancen aku ngakoni kaprawiranmu. To sing balung uleting kulitmu. Pancen ngedapi-dapi. Nek was padakno. Pusaka Permati Pancala. Jemparing Kuntraja bawa arang kranjang tadumu. Kakang Drupada, aku ngerti. Jemparingmu iki jane ampuh Ntrajabala iki ning gandengane. Kelawan Gendhewa Kyai Bargawa. Rikala semana Gendhewa Kyai Bargawa wis pedhot. Monggo sayembara mentang langkap ning Pancala rikala semana. Sing medhot si Permadi ya muridku. Mula jemparingmu kira ndayani apa-apa. Nyoh jemparingmu tak balekke. Kacarita eling-eling Sang Begawan Durna guruning para satriya ing reh prigeling jemparing sarta titising jemparing. Rikala semana jemparing karo Sang Prabu Drupada Ntrajabala salah sajuga jinaut kelawan Resi Kumbayana sigra kawangsulaken lumepas kebat kaya kilat kesit kaya ratik tumancep jajanira Prabu Drupada gugur pengawak kusuma bangsa.
segede pangapuramu ya Kakang Drupada, ora kok jeneng aku iki tegel karo Kakang Drupada. Arep dikaya ngapa wong kowe kuwi karo aku kadang nak sanak sedulur nak ndulur. Bapakmu wa Peremban Begawan Dupara kuwi Kang Masih bapakku Prabu Baratwaja. Janjane mono aku iki ngejawa rikala semana. Aku mau gandruk karo kowe ngatasi kuwi anak pendhita. Mbok rewangi lunga saka pertapan menyang tanah Jawa ki iso mulya. Kowe iso jumeneng ratu ora ketang negara-negara mung titipan kowe mung ratu, ratu wakil. Jane sing dadi ratu kudune iki Gandamana. Ya ta? Aku ngerti sejarah. Nah, dina iki aku mau nguntapake balimu marang Lokabaka. Ora kok jeneng aku kejem. Nanging mbok menawa iki keparinging Gusti kudu mengkono. Para Pandhawa, senopatimu Prabu Drupada gugur iki. Oh. Aduh, Rama Prabu, Rama Prabu. Koko Prabu Kanjeng Rama Prabu Drupada gugur madyaning palagan Koko Prabu. Wah, yen kaya ngene iki Pandhawa kakehan dosa. Piye Kresna kakangku? Kados pundi Kanjeng Koko Prabu? Wis terus aja mena. Mbok menawa Kang Rama pinasti ya kudu mengkene lalakone. Sambung ngrapete kawan Kumbayana Begawan Durna kuwi ya isih pepundhenmu. Wis saiki urektine dhisik. Pasrahna karo para brahmana, para nimpuna. Karben konarepane dirukti sing sak becik-beciki. Oh. Werkudara, Kresna kakangku apa? Kang Paman Pancala, Paman Prabu Drupada ya mara sepuhe ingkang Raka Prabu Puntadewa gugur. Sing dilabuhi sapa? Sing dilabuhi ora liya kejaba mung para Pandhawa. Mungsuhe sapa? Ora liya Begawan Durna. Lah, mula dina iki Werkudara, kowe dadi senopati mesti ngono ayo. Ndang ngene tak disiki. Lho sing akon perintah kowe dadi senopati iki sapa? Aku ngerti kowe tak perintah mesti ora gelem. Ya ta? Mulane aku ya ora merintah. Ning ngene lho Werkudara. Kowe yen tak perintah karo gurumu perang mesti kowe ora gelem. Ning aku njaluk tulung, lakonana. Iya, akhire ora mungsuh karo Begawan Durna. Ora. Waspadakno. Mburi kae ana ratu nunggang gajah. Kuwi sapa? Kuwi Ratu Turilaya Prabu Permea. Kae numpak gajah-gajah kae jenenge Gajah Estitama. Aku mbok kon ngopo? Permea kae paten ana. Sak gajah-gajah sisat. Gelem ora? Ya gelem.
Nah, nek pancen gelem mengko yen to Prabu Permaya mati sak gajah-gajahe mengko eneng wong alok-alok Suwatama mati. Monggo sing mati lak Gajah Istitama. Iya. Suwatama mati. Upamane iki mengko keprego ing lelakon, gurumu Begawan Durna takon. Gurumu Begawan Durna takon sing mati iki sapa Ngger Werkudara? Kowe kudu wani Dura Sembada. Dura tegese ngapusi Sembada, kuwi tegese bisa ngrampungi gawe. Pamane ora kudu ngapusi piye? Kudu ngono kuwi. Ya, yen ditakoni sing mati iki sapa? Kowe kandha. Sing mati Suwatama, kowe kandha ngono. Ya. Gelem ora? Ya, gelem. Tak gampang to kuwi. Suwatama mati. Ya, sing mateni sapa? Sing mateni aku. Kowe kandha ngono. Akonana. Janaka ya mengkono, Yayi Puntadewa iki mengko ya tak aturi mengkono. Kabeh para prajurit brayating Pandhawa takon muni Suwatama mati